Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh rek karo aku ya Silope. Saiki pangeran ana ning Jember rek ngeterno arek mumpung praian. Iki jogrok iki ya? Iya. Kapan iki? Mung wis dingane. Apa kene apa banjir? Meh kate banjir. Ah meh kate meh kate anu apa? Kate mudah. Lha iku barak rek iku wote sampe mengot. Karena gempa. Memang sempat pernah gempa sini Jember tapi pernah. Ya mbuh daerah ini. Iki ceritane rek aku katene apa jenenge? Ana wong apa jenenge usaha boneka capit ngono lho rek. Wis ayo didelok ae boneka capite kaya apa aku ya penasaran. Aku sambut kita dapat 4. Dapat 4. Wo, Mas Kenji wis sampai oleh 4. Aku oleh anu. Ndak oleh apa-apa. Ya wis rek ayo kita ndelok bareng-bareng. Iki kewak ya apa ndak iki? Aduh iki ketemu. Ya wis rek ayo langsung ndelok nang boneka capite. Iki panas-panas lho rek. Tapi arek-arek bersemangat temen lho katene. Ngolehno boneka capit iki. Wah, apaan boneka ini? Wes ayo ikri cedak. Kita delok bareng-bareng. Apa itu urang? Alah, gak entuk. Entah saya umu. Mending iki lo, sing cedak iki lo. Mepet, oh kena kocok nih. Kayak urang titik itu kena. Anda atau kalian di ngapain juga main gini-gini? Mending kamu beli jajan. Nih aku ini kira yo, timbangan gini-gini kita karuan kita tuku jajan, lu jelas. Neng ini kadang gak oleh mbok sampai 5.000 yo entek. Se. Sampai itu kan. Gila gini. Enggak. Itu. Enggak aku enggak bisa ada mai. Kurang. Iya wes karepmu. Soalnya pas kono ane munggah iku diuncalno. Tadi ceritanya iku rek ning kene iki daerah Jero tapi aku gak nyangka bakalan ono koyo boneka capit ngene iki. Dadi arek-arek ku excited. Biasane ngene-ngene iki kan ono ning mall-mall. Mall-mall besar ya Ken yo. Ning mall-mall besar ngono biasane ternyata ning desa kene ono. Dadi arek-arek ku seneng ngono lho sampai sedina entek pirang koin. Sampai 20. Tak 20.000 berarti 20 koin rek. Sale sak koine iku 1000-an. Lah iya 1000 berarti. Aku dapat 2000 ya wis rek karena kita pulang ndak nggawa apa-apa wis mulai hae tapi lewat ning pinggir kali suasana ini luwih enak. Nene pinggir embungku barber sale. Derek nyebrang. Ayo. Nah. Yang panjangnya 1 meter. Di mana? Pulau Rep. Oh alah. Kirain beneran. Lagi kali ini teko dhuwur jadi mati rek. Di pantai ini mungkin weruh karena di beberapa tempat-tempat iku wis ana sing longsor. Iki wae apa iku rek? Iku wae gadul. Iku wae apa sih dawa-dawa iku? Gadul. Iku iwak cucuk mata telu. Kena dimam iku.
ikut yuyu. Loh, iku rek wake sampe ngerempel ngono. Iki Pak moto telu. Wah, lho kok akeh temen motone. Bang, iki nyandap foto. Iku yuyu iku. Wo wake yo ae. Kayak sandalku iki tambah. Ya Allah rek. Pantes dah enak rek sale sandalku pedot. Pantes dah enak iki. Wis pirangan embo taun iki. Awet. Ya wis rek ya, matur nuwun wis delok vlogku hari iki. Dino iki delok boneka capit, main boneka capit maksudnya. Tapi ndak oleh ya wis gak apa-apa berarti durung rezekine. Pulang sana lah. Kan kamu yang nginep. Tadi nginep. Ojo lali di like, comment, subscribe, share ke kanca-kancamu kayak dulur-dulurmu siapa iku. Semoga video ini bermanfaat. Subscribemu itu tanggap sedekah rek. Tadi insya Allah bakal dibales dengan 70 kali lipat rezeki ini nang Gusti Allah melalui perantara apapun itu. Insya Allah. Ya wes rek, aku pamit undur diri karena pamit pangeran lelah. Buru teko langsung arek bersemangat delok boneka capit. Berarti saya ini langsung katene mulai nang rumah kini istirahat, jaluk mangan, baru mari ngono. Paling ku sekitar jam 2 jam 3an baru mulai meneh nang Lumajang. Dungane selamat ya rek ya, soalnya aku iki sepedai koyo durung diganti oli. Insyaallah mari ngono nek duwe mobil insyaallah koyo luwih tenang ngono luwih enak. Tapi mbuh mobil sapa. Yo wis rek pangeran pamit undur diri. Yo silope. Love banget.